Tagor aku. Lah iki sing nabuhi setengah nyawaku kabeh. Kono iramane 100 km per jam. Apa pun nyatane Pak De ya iso lho, nanti tekan rampung. Ya gumantung karena profesionalisme. Lah iya. Nyatane ya menggeh-menggeh. Ya iso pijeti ya, Tim. Kok endi? Hah? Kon ngendi? Kene unyeng-unyeng lho. Lah kan yo takon to. Oh, pijet ya sing lumrah wong sing pola sikile kok. Kan yo ono mau sing jare tunanetra pijeti mripate tok mau. Lah yo. Karena kan jenengan sapa ngerti? Pengen dipijeti yang tok-tok tadi. Astagfirullah. Ngapa lho? Ya sikile tok, apa tangane tok. Omonganmu kok koyo ngono kok ora wingi-wingi.